Panas ya Gusti. Main dapur lho. Kayak iki bisa pakai. Ojo saya pilih. Kayak iki ora ono tutup paling kali lho. Ono cuman ki sing bening ngono lho rekane iki game Padang nak masak ora peteng. Tapi malah panase masyaallah. Tak ada ini uniknya kamar mandiku. Iya, banyak. Aku mau pipis, iya. Lawang ini, lawangnya manual, gue iki. Jadi, nek adus, iso gini. Jadi adus gini lah, iso ketok, iso. Piye, ngono. Bojo kok nganduk ngono kuwi. Jadi iso ketok ini loh. Nah, rencanaku berbodoh kerja sing mempeng muga-muga iso ngapiki kamar mandi iso dhuwurke karo nggoki apa lawang iso keramik wis pokoke pengen ngapiki omah amin yo pengen tak keramik iki apa ki dapure ibu wis tak gaweke dapur iki cuman burung tak keramik alhamdulillah biyen ki nyicil aku kerja ning ndi ning pabrik ning Ramayana tak lumpukke ibu ki pengen aku pengen sofa terus hari aku ora iso nembaske terus Bu, saya pengen sofa ora, aku yang rezeki orang dua aku pengen dapur, alhamdulillah sendiri. Yo, elek-elekan sih penting bisa ge dokok wajan karo kompor sege sasa senenge ra. Nah, muga-muga kayak lancar rezekine iso apik yo mah. Terutama kamar mandi. Kamar mandi ne waduh yo, unik dari yang lain terus makanya ning lian-lian terano. Ono lho, Mbak iki kok lawang ndi? Lawang iki ngene lho. Apa jenengane yo? Geber apa pelas pokoknya aleng-aleng gini gini nek aneh ngindek yuk iso gini bismillah moga-moga rezekinya lancar amin saya kaya budal madang terus itu madang nih pasti madang apa? Apa? Ini makasih. Iya. Rasa sedih-sedih, mau dipikir terus. Daripada putus pacar ya, tenang no. Saya gak pernah ke jindu-jindu. Kancan-kancan bedine ana sing wayu-wayu. Iya 5 ra apa daripada siji. 5 tak gawe kabeh. Mau pilihan. Rasa sedih wae madang-madang. Putus pacar ra den sego. Leman. Wis ya, mana ya? Cindo ya? Nah, terus kayak sebentar, pas nangis lu. Jadi kurang lemah, terus pacarnya galau, rasum. Pola sing pinter. Terus gue kerja sing penak. Kini iso tuku HP iPhone. Ranjel, kabeh ki usahane rumang samu. Biyen lho aku, penak lho Mas. Sekolah ki SD dibagi sendiri HP ibu yo. SMP ki? SMP aku mbilu SMP lho, seminggu pisang disilai bapak. Iya. Ora ento. Aku di HP dhewe ki leh nyai wong. Ki SMA, ki nggowo dhewe. Lah kuwi ket SD disilai terus sik. Terus nggih, penak men uripe. Saiki kon Aku iso tuku di HP dhewe lho kuwi baru lulus sekolah tak cicil ping pira ping 13 tiap bulan. Wis tahun tiap bulan ki 300.000 aku nilai titik lho wong ijo urip kuwi HP-ne ijo urip. Ora dipiye piye. Yo kerja nglumpukke. Jaluk lanang ki sing usaha lho. Saya udah kerja kok. Belum kerja piye lho nak dikai sapa? Duit lek dilumpukke iso THR wingi lho iso. Patrai males kok.